Niki ngeten, Mbah. Anake Tukino niku ajeng operasi. Tukino lara mah kae apa? Nggih. Niku butuh getih. Butuh darah. Nggih. Mongko darahe apa? B. Ah Simbah B to. Ah niku kula suwun Simbah dadi donor. Ora usah wong aku rabe kok getihku kuwi. Ah napa Simbah? Aku kuwi asli Jogja ya mesti apik kok ya. Mboten Simbah niku darahe B. Aku kowe ngerti. Lu ngerti yen KTP sampean to bimang delok. Ya ora wong aku kuwi asli Jogja apik kowe nek butuh darah B, kowe nang Jakarta. Kuwi oke. Lu kok dadak nang Jakarta? Ah cetok to nek B iki Jakarta nek AB iki Jogja kowe goblok banget kowe. Wong kok seneng anu nek njaluk ra ndelok-ndelok. Ado sesuai kok njaluk. Ane A Banten kowe golek nang daerah Jawa Barat kono. Oh mesti wah kowe kuwi. Jan repot iki. Ane pamane kula golek O. O. Nggih. Wah nek kowe rung tau weruh lho. Nek A dhewe Klaten lho. Le. Bocah wingi kae sida manggone nggonmu apa? Lah nggih sida pripun ta? Ya tak tampa. Oh langke oh, lumayan ne. Kowe iki ngati-ati lho lho ora mung waton nampa lho bocah kae iki clemer, gelem colong jupuk. Tenane mbah ampun ngedeg-degi sih mbah kok iso ngerti saka pundi niku. Ayo ngerti wong krungu saka kancane nek bocah kowe iki njimuk komputer. Sik dimaksud bocah niku njukuk komputer niku njuk mboten nyolong komputer niku mboten. Lha apa ya? Ning kuliahe niku njukuk jurusan komputer ngoten lho. Wah kok ngawel wong bocah kok njupuk komputer kok ngawel. Niki ngeten Mbah, kula dikongkon Pak RT. Piye? Mantu sampeyan nika niku mbok ken teko arisan bapak-bapak nika lho. Ndak malam Jumat niku. Ada kumpulan kuwi apa piye? Bendro kenal ngoten lho tangga-tangga niku. Dadi aku kon ngenalke karo tangga-tangga. Nggih. Kek nek anu niku nggih, mengke melu gejatah rondo barang. Wah. Angel nek kuwi. Lho kok angel pripun to? Wah, kuwi ana aturane kok ora njur mung waton. Jang yung aturan. Nggih saniki ngeten mawon. Anu, mengke dicatet ben nggon napa jadwale rondo niku ben dicatet mantu sampean niku jenenge sinten. Wah, apa meneh jeneng aku ki ora tau omong-omongan kok karo mantuku apa meneh kowe. Lho, sampean niku mesunan apa pripun kali mantune niku? Lho ya ora, ning ana aturane. Lho, aturan-aturane pripun to? Mantuku ki sopir. Lho, bawa aku mbiyen melu bise nang Magelang dan nang Magelang ora ditulisi kok. Dilarang bicara dengan sopir. Aku saiki aku ora tau omong karo mantuku ki jan ora tau. Dadi blas kok jodhokan iki. Ha iya, wong aku ki wong tertib kok. Aturan tak lakoni kok ndur. Wah, dengaran kowe jedurane tak goleki urang-urang dina ora tau kowe tok nang ndi wae tok kowe. Ha nggih ming teng omah mawon dandani pager niku napa. Berarti mung nang omah wae. Ha nggih. Ora acara ku lunga nang ndi. Mboten. Iki ngene lho Le, karepku ki. Pripun? Timbang kowe mung ngalor ngidul. Nggih. Ora ana juntrunge. Nggih. Ha iki rekaku ki kowe ki arep takjak bisnis wedan. Yo, krungu kata-kata bisnis ngono terus wedan. Iki bisnis nopo, Juan? Bisnis gawe sampo. Waduh. Sampo tenan iki. Wah, cetol to. Lanjut sampo napa niku? Iku sampo ludah buaya. Ludah buaya napa lidah buaya? Lidah buaya ku ra sing palsu ora asli tiruan. Ngge mboten kok. Lho, iki contone ana kok. Pripun contone? Kowe ngerti to susu murni? Nge. Susu sapi kae. Nggih. Kan saka sapi puang diperes jimuk susune. Nggih. Kuwi sing asli. Nggih, nggih, nggih. Anak sing palsu sing saka dele. Hmm. Oh, dele kok dunekke susu. Ae ora palsu to. Oh, nggih, nggih, nggih. Bener iku. Nggih. Ha iki sing arep tak produksi kuwi kuwi sampo ludah buaya. Iku sing asli ya. Asli. Oh, aning lek golek boyo men yo teng pundi, Cak? Lho,
kowe iki senengane nyepalekke karo mbahmu. Ayo gampang. Pripun? Sugi ngerti ta anakku sing barep? Nggih. Ana nang Kalimantan. Oh, nggih. Iki ngandani nek nang kono ku akeh boyone. Hmm. Lah karepku sesuk ku arep takon ngirimi noko 5 apa 10 ngono lho karepku ku. Oh, wah nggih, nggih. Ning sing angel, Mbah. Piye? Niku le akon boyo itu niku lho. Wong kuwi nganggo cara nganggo apa? Pripun? Ayo gampang nek boyone diketok kene. Nggih. Tekel. Nggih. Diduplak sambel. Waduh. Lah ora kepedesen to mangap-mangap? Nggih. Ha itu. Ha terus idune rak metu. Wong kepedesen kok. Nggih. Ha engko ilere. Nggih. Kuwi ditadahi terus digawe sampo jenenge sampo ludah buaya. Oh. Neng niki janji lho. Mungkin Simbah sing dublak sambel boyo niku. Lho aku kuwi ngejak kowe takon ngono kuwi lho. Aku sing pimpinane direktur aku kok ndur kon dublak sambel kowe. Kowe iki tak ajak. Wah, lha iki Simbah entas kerejekan iki. Wah, pengestumu wae le. Wah, lha jan komplit tenan e oleh-oleh. Iki spesial nggo kowe apa-apa tak broke kowe. Wah, nggih matur nuwun. Lha aku nek entuk rejeki karo kanca ndom-ndom ngono kuwi. Wah, iya. Mbah kobro. Wah, lha iya nyah-nyah. Ngono kuwi. Mboten kok iso oleh rejeki akeh niku saka pundi? Kemana turis Jepang nyarter becakku kon ngeterke mubeng-mubeng. Ora ngoten. Nek le lomo-lomo, nang sengitku nggon le umuk kuwi lho le. Pripun-pripun? Jan mlopok. Prakaruan mangkel tenan aku. Pripun ya? Mau tak liwatke nggon dalan gorong-gorong sing bar dibangun kuwi sing bekas duduhan dalan kuwi lho. Nggih, nggih, nggih. Ora telung sasi agek rampung. Oh, nggih. Ya tak critakke. Lha muni nek nang Jepang gawe kok ngono kuwi ming rong dina. Lah ning iso ah Jepang canggih kok. Lah iso nang lho umuk kuwi. Oh, tak liwatke gedung bangunan anyar kula dalan kae. Nggih, nggih. Halo muni nek nang kono mung 4 jam gawe gedung kok ngono. Pak yo umuk ta kuwi mangkel tenan aku. Wah. Aku tak bales lho. Pripun-pripun. Tak liwatke jembatan layang. Oh. Adek takon. Ini berapa bulan Mister Kobra bangunnya? Menunggu aku. Nggih, terus. Sekarang jam berapa tuh anakku menunggu? Nggih. 10:30. Hmm. Tadi saya jam 9 lewat sini belum ada tuan. Wah. Kuadak-kuadak kae. Pripun, Mbah? Siti pun mang daftarke sekolah dereng? Ayo wis, aneng potone kurang kok le. Lho kok iso kurang pripun? Oh, sekolahanku rewel nyebae. Lho kok rewel pripun? Aku numpuk foto papa. Oh, nggih. Ame ngono telu mbuh tiba apa piye rekane iki tak genepi fotone adine ning ora gelem. Nggih ora gelem kok nggih. Nek jeneng nggo daftarke, niku nggih fotone Siti dhewe ampun nggo fotone wong liya diketot-ketot. Ya ora usah sekolahanku sing rewel. Awong kuwi wis pernah adi kok. Terus sedulur dhewe ora ya ora apa-apa ta mung foto nggo masalah masaku.